power vokal. Yeah. Trangginas trampil rekridane turangga pantos kinarya tulodo anenge para satriya yo ya la la yo ha oh ya
yo. Lo. Hara. Iya. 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 Hara. Iya. Kak Putri. Iya. Iya. Manis tandanya sayang. Iya. Yo. Sing nonong sapa sing duwe nonong sing nonong iku batu ama iya nambahi ayu
Iya. Hara. Iya. Ayo. Risma Agung Yulianto. Iya. Agar Putri Kedruk. Jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima, Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Lupa tak lupa lupa, suruh lupa tak lupa lupa. Makin hati makin disayang, makin hari makin disayang. Selulu, selulu. Hey, bulu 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 bulu. Ya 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 ya. Bulu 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 bulu. Selulu, selulu, selulu. Ya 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 ha hey. Oh ya kere. Ayo yo. Aduh Siti Aisyah, mandi digali rambutnya basah. Dapat musibah bersabarlah, dapat rezeki alhamdulillah. Dilure ulane somo, nadyan silih tutute dawa. Yen tong lirik sing kira-kira, sing dilirik duweke kaca. Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati, melati suka wong manis, siapa namanya? Anake wong Jawa ngeluri seni budaya, aja desembrono dimen bisa nemboko. Anake wong Jawa ngeluri seni budaya. Hey, oi. Ayo tuh.
saben teko rotine dibalekke hatiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe. Ayo. Iya. Ayo ma, ayo. Ayo. Iya. Garagan Scott original. Iya. Cas. Heya. Under ini ismi ayo Bu Sari. Iya. Woi, ya. Cas. Ya, Ya, olane cewek. Yes. Para bangkara maju
Rina Pantaraning langit dat kula meminta antuk nugroho manok Said denging noswan toro kalis godhog rencana ayam tentrem hadim makmur sengkut ambek ngone kerok wis tolak balake sengkala Dosan Kyai dosa kyai angrakit toto sesaji kanggo srana goniro aso pamujo meminta nugroho saking yang witi Nabulno peniro terbe panjongko inanuwa berkah kasuki yumono kang Anjari di putri titik kang olo bakal ketara sesanti rahayu garangan squad tetep jaya
Karangan Scott original 3, 2, 1, say kacau. Garangan Squad original. Nona nona Seperti isi hatiku sayang. Sugeng dalu Bapak Ibu tamu dengan Pak Timbul. malam ini ku sedih. Ya. Tak ada yang menemani. Asal
Ya, ora apa-apa Mas Iban. Nggih, terus pundi wajah diaturaken segugen dalu rumiyin datang para pamirsa linanggung datang para warga Widara Wetan matur sembah nuwun. Datang para rawuh ingkang badhe cik Dumateng para rawuh ingkang badhe jengker saking sasana pawiatan katepindha saking raos panundung dherekaken Sugeng Kuntur Sugeng Ayah Jajibuyan sanes ngaturaken Sugeng dalu ugi dhateng Bapak Timbul. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, Bapak Babin matur sembah nuwun. Nggih, Pak Babin Kamtibmas, terima kasih Pak Babinsa matur sembah nuwun. Nah, sampun ditenggani. Saestu matur sembah nuwun. Bapak Kabul, terima kasih Pak Kabul ya. Sami sehat, Pak. Ya alhamdulillah ya. Saiki jan seneng saploke sing ragil iki wis iso payu, wis ra ndek beban apa-apa ya Pak Kabul ya. Matur sembah nuwun. Mas Jarot Injih, Cak ya, Pendek. mau rembugane karo mburi diteruske apa? Derek wingking menika sampun dipun garap lumantar Kusuma Laras menika. Oh nggih. Jengkaripun Widyawati mijil saking tatah Panggul Wetan wonten diajeng Siska Puspita. Nyendikani dawuh Mas Cahyak Mbak Siska menika ingkang lelagon pun aturaken dalu punika lumantar Kusuma Laras Percussion garangan sukat original. Menika ugi sineng kuyung rekan-rekan Kusuma Laras luar biasa Mbak Amelia Nandika mijil saking telatah Tulungagung Jawa Timur Wedian luar biasa tenan. Waduh dugi mriki lho Pak saking Jawa Timur beliau ini Mbak Amel luar biasa matur sembah nuwun Mbak Amel rawuhipun. Mas Topik, oh nggih menika ugi mijil wonten Laladan Bekasi. Ngastanipun ten Celingsi apa ngendi Mas apa celing-celingan? Oh Cilempuyangan, nggih. Mas Topik ugi mijil saking tlatah Cilengsi. Injih dumateng sedaya penonton ingkang wonten tasih mergi sumangga saged mlebet mawon sakmangke saged pados papan palenggahan kanthi sekeca wonten pinggiripun kalangan ingkang wonten kalangan ngaturaken matur sembah nuwun sak pinggiripun sampun kersa lenggah panjenengan luar biasa panjenengan antusiasme luar biasa sekali. Bila sampun siaga sumangga Kusuma Laras Percussion. Amelia Nandika. Ada juga Jarot Bisma. Terima kasih. Kusuma Laras Percussion garangan sukat original.
Kidul. Matur sembah nuwun. Tresna tekan mati sak kamat-kamat pun pinangkani ya Mas Cahya, Mas Rudi, matur sembah nuwun. Wekdal kondur dumateng Cak Pendeng Indonesia. Ya, terus pundi Mas Jarot. Menika sampun pun pinangkani tresna tekan mati, adicara sak lajengipun. Sampun ya. Nggih. Heeh, iki marep Pak Amrih to. Heeh. Iya, tukang titir to, Pak. Nah, iya. Iya. Tos. Nyoto gede ombake Gulung gumulung ora kedet saben wayah tenan ana jarmo kang nyoto wani sembrono Yeah. Hara. Tas. Ya ha das. Bos, iya.
Iya. Tampang bangku kutane gunung lamu kebekan parini soto dina minggu muda-mudi ases sonjo rekambang gombang cekae grojogan sewu ceceria kang padha lumaku jawe cintawe sarta mesem guyu kemping ing tawang mangut endah hu. Iya karangan sekuat original lagi Rismek iya Cas. Cas. Iya. Matur sowan nuwun disambung apa meneh manut. Ayo. Diteke Mas Cahya. Lagu wajibku Ramel ya. Apa lho, Duk? Kamu cinta aku kan? Cinta banget. Jujur. Gak ada yang lain kan? Aku ini lho wis janji awakmu. Tenan lo sayang. Tenang aku janji banget. Orang milih sing rondo Aku bakal telu kuwi setia. to? Ora. Ora bakal aku. Ora kaya rondo telu kuwi to? Ora. Mah. Harusnya Iya. mengerti perasaan yang ada Iya. di hati pada hati diriku saja. Oh gelisah bila hatimu berjuang. Ayo mas. Di masjid jantung ngati. Ora bakal aku balik jani. Ra ono wani koliyo Sumpah. Josu melan aku bakal salin ati. Original lho, Duk. Mas. Sini. Iya.
Jejantungnya ngati ora bakal aku balejani ra ono wanita liya josumelan aku bakal salin hati tak parani bos Sampai deh. beres aku neng kene tetap kelingan janji setia aku lho Oke, sayang. orang kegoda rondo Peng peng telu. iya Sayang, oh dulu iya bos bos oh kodok kok sugeng dalu nanti barate oh iya makasih ya mas sinarangan oke beres apa ibu sawiji amung sliramu tansah setya tresna satu sineksenan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkati semoga Tuhan akan selalu memberkati. Matur sembah nuwun, terima kasih Mas Eko, Mbak Ratih, sak Baroyo Agung, matur sembah nuwun. Nah, Dok, tak dongake rezekimu lancar ya, Dok ya. Mbak Ratih tetap sabar ya. Ora apa-apa, heeh. Kuwi nek kuat ngingu biasanya sak metu cebonge. Mbak Amel. Sayang, jangan jauh-jauh dari aku ya. Ora Dik, aku kejek kelingan janji setiaku kok. Ojo kegoda rondo sing ping telu kuwi mau lho, Mas. Ora. Tenan lho. Iya, iya. Kowe tetep sayang karo aku to. Sayang wis to. Tenan. Iya, Ya wis. percaya ya. Iya. Iya, iki mau ana pamberitaan lagon saking Mas Kodok njaluke sinarengan karo Manjing Ratri ya, ana taliasi Mas Jarot monggo. Nggih, arep apa sik manut. Oh, ditarik sik. Ya, dilongi sik. Pak Eko dilongi riyen Pak to. Oke, beres. Ya. Yuk, 3, 2, 1.
maneh yen lunga gawa sisan hatiku. Ra bisa aku ora bisa ngapusi rasane ngati bola bali wis tak laleke malah tansah eling gawe Saumpama kowe mangerteni sewu lara klumpuk dadi siji pirang taun gonku nutup ati mung tekamu sing tansah tak anti. Ojo, ojo, ojo lunga ninggal aku maneh yen lunga gawa sisan atiku. Jero pal. Bu. Yuk, yuk, yuk. Iya. Oh, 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 oh. Oh, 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 Heh, oh, heh, oh, heh. oh. Bacotke monggo. Lagon-lagon sik. Iya, lagone topik elek banget. Jan ana wong kok gandenge ra umum lho. Ya Allah. Mas Taufik estu. Sing ora iso barengan jare. Gandenge ra umum jan. Sing pundi Mas Bendeng? Sing pundi? Lagone Mas Taufik jan ya Allah. Oh, Mas Topik niku Lagone sing piye? Lagone Mas Taufik iki jan elek. Neng enek sing luwih elek. Apa? Nggone Brahma Imin lho. Ya, Dik Siska. Apa sih dimenangkani sih? Ya. Ora iso dadi siji. Oh ya. Ya manut monggo. Ya. Bersama Siska Puspitasari. Ada Jarod Bisma. Matur nuwun. Jarod ekspor lagi. Ora modal wani budal Mbak Siska. Kusuma Laras. Percussion. Wengi sepi sonyo ruri mamayangku tansah rubedo ene tero kapan kapanku marang
sliramu tak citra kayunyun kasmaran segara madu. Hey, Siska Puspita Jarang bisa. luar biasa. Petrus lagi. Petrusyan aja. Citra kayunyun kasmaran segara madu. Iki arep piye to? Ora bumbu nek pola Walah. Iki apa to iki kahanan kesenian kepiye to cah ulang-ulangan iki. Iki untung. Yo gek ditimbleki semono mbane yo gepeng cah engko. Wes. Gek wes lho. Wes ditokne wae, jarne wae. Tokne. Sampun menika segara madu pun lumantar rekan-rekan Kusuma Laras Percussion menika pun lajengaken dipun tarik utawi lelagon Pak Eko nyun sewu. Tarik nggih. 3 2 1 sumangga. Iya. Hei. Os. Iya. Mari kawan kita bergembira penuh sukacita bersama Karangan Squad jadilahnya Indonesia. Karangan Squad. Karangan si kuat. Cos. Iya. Mari kawan kita bergembira. Iya. Iya. Ya ha oh ho jos. Ha ho ya. Ha ho ya. Ayo le Yudi maju ya temandang. Aha. Oh
Oh. Hei he hei ya. Kondur. Oh ya. Kondur. Iya, iya. Yo, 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 yo. Iya. Iya. Iwak apa? Tung. Jan. Kilo panumpulan ngono. Iya. Iya. Bu. Kembang enceng tenggange suradadu biyen rentang renteng saiki ngejak patu Manyan makan jepit wet ringin dimenyan ngapa tak pendek biyen katon sengit saiki digoleki pamrih niku iya awas yo sidebat pusaka sesilih pusaka guntur geni Brahma Ibenda ya hei ya Kondur PDAM Ketaman pusaka kang sesilih Brahma Ibenda ayo Yo, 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 yo. Ayo. iya ora apa-apa wah iki to dikeroki iki wah Hamidun. kene raturi-turi putih wis bubar mau Bu yo awas Eka Putri awas
Mas Mawan goyang Jon. Sampun. Oh di Safer Mufid. Iya, iya. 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 Halo. Iya. Iya. Ayah. Ama, ayo. Ayo Ama, ayo. Oh ibu gue sih dadi malah kok ya. Kondur, Ibu kondur. gue sih dadi. Sikat Bu. Oh iya, iya. Langkai dulu mayat saya. Konco domrene yo iki lho caranan Jawa kan saedipeni uga anuju mrono ora ketinggalan uga kreasine karangan swat noto nyoto pancen. Ya, oh.
Mas Ita. Kondur, ayo. Kondur, ama, ayo. Kendur. Jope cepet. Separo hatiku lunga ninggalake aku saprene ana ngati paratmu lunga tanpa pamit ninggalke cerita sing pahit keracun batinku kepengen Lereng arko wilis dadi saksi nggonku nangis rasane atiku kaya diiris nang kutha Kediri isih tak simpen ing ati janjimu nalika ing sekar taji pencut marang nafsune Durjana tak lerem atiku senadyan nyiksa batinku aku percaya marang Gustiku Wis diwanci jagat padange dilatku lembare samudra pangapuraku Iya. Iya. iya kondur nduk oi hei oh ya kondur oh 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 Yo Fajar, terima kasih kehadirannya Matros Bandung. yo yo yo
iki nambani wong gejeron kisah nih iki. Iya. Jarod Saputra. Sing duwe sampe personal. Ayo. Iya. Oi.
Iya. Iya, Nduk. Mundur. Oi, iya. As. Yo, Oi, yo. oi.